tapi seono muka kowe tambah bahagia mantep ke hatimu kowe kudu percaya. Ya Allah, pirang-pirang dino masih ra tau ngabari aku. Jal tak telepon. Weh, ndengi. Iku ngegame ki lho lah ngobrol. Weh ndengi metu karo wong wedok sapa kae? Metu karo wong wedok. Ketoke dudu Naya to? Ora e. Sapa? Wingi. Wong anu lho. Brang lor. Wong aku ngeterke blonjo sayur. Iki telepon. Gak mbok angkat weh. Lagi game angkat karena tak tolak. Astagfirullah, ra diangkat. Neng ndi sih, mereka khawatir wae. Ya. Telepon anu. Yo. Naya yo. Angkat ra ya. Nah, tapi aku lagi gak apik karo wong lagi males aku. Aku jane wis bosen wi wong ya. Wis Pak, anu ya, pateni wae. Wong kita enak penting ra teleponnya. Serah lah. Pateni ya. Terserah. Pateni. Lho kan teleponnya. Angkat gak ya? Angkat lah, angkat. Angkat aja. Penting itu enak. Halo Mas, Halo. Ono apa, Dik? sampean saiki kok beda kenapa sih Mas akhir-akhir iki? Aku lagi sibuk Wis to ora usah aneh-aneh, ora usah nggih masalah ngono kok. Sikape saiki kok sampean beda? Ora usah aneh-aneh, wis pokoke ngene wae awake dhewe putus saiki aku wis bosen mbek kowe lah. Aku wis ana liyane sing luwih saka kowe. Mateni sana. Ganggu wong ae. Sadismen kowe iki. Jane iki yo gak, jane iki yo ora tegel. Do ngono gelo wae engko. Iya ya. Tapi aku wis entuk sing luwih apik. Tapi aja gelo lho. Apa tak tanggung dhewe lah. Yo ngegame nek. Mager aja. Yo. Bakal tak ganggu urusanmu. Lagu dewe-dewe kowe karo liyane. Muga Gusti maringi resine. Aku kepikiran Naya ya. Tak telepon piye tak jak ketemuan terus ajak balikan kira-kira gelem ora ya. Aku gelo neng buri. Telepon ora iki. Telepon. Indra. Halo Mas, Halo, Dik. ono apa ya Mas? Awake dhewe iso ketemu gak, Dik? Loh, bukannya awake dhewe wis ora ana hubungan Mas? Iya, Dik, iki ana sing ape tak omongke, penting Oh, nggih Mas. Ketemu ya? Teng pundi ketemuane? Iya, ning tempat biasane awake dhewe mbiyen pertama kali ketemu to, ning kono wae. Oh nggih Mas, nggih. Yes. Yo, ayah cek gelem tak jak ketemuan. Jaluk tolong sapa ya kamu ngeterno ya? Oh iya, jaluk tolong Mas Rudi.
iki. Halo Mas, Halo, Dik. iso njaluk tulung terke aku gak Mas? Oh, iya iso. Kapan emang? Nggih, saiki Mas. Oh iya, ditunggu ya. Nggih. Siap. Jaket. Helm mana lah. Singkilai. Let's go. Ampun Mas, terke aku ya. Oke. Kemana kita pergi? Ono sing ngejak ketemu. Apa? Yang kaya Mas. Oh. Yang biasa ya Mas Reti toh? Oke, siap. Mas, Oke, lungguh sik kene. emangnya ono apa Mas? Yo, pertama sepurane yo. Nah, aku kan ono kepentingan ngajak kowe ketemu. Aku pengen balikan meneh karo kowe ya. Sik Mas. Sepurane yo Mas yo. Aku saiki wis duwe tunangan Mas. Ora usah ganggu hubunganku meneh. Terus- Aku ora iso balikan meneh Wis karo duwe tunangan to? Aku sebenarnya iki ketemu iki ngajak kowe balikan Dik, malah iki wis duwe tunangan. Yo piye yo? Isi gelem nampa aku ora? Sepurane Mas, mboten saged. Niki kula pun gadah tunangan. Mboten sah ganggu hubungane kula malih. Muga entuk rezeki ngomong. Aku sepurane ya. Jelas ya, Ale Muka